Mbek meong kalpat jemblem. Paman Ronggo Lawe Baran ingkang putra ngaturaken sembah pangabekti kunjuk ndika nggih. Jebul jangkep munggah ungguhmu ora kecicir suga citamu. Sungguh mundak tompo kosok balini pangestuku tampanono. Gurawan anggen kula nampi. Kula tetep wonten ing pustaka. Mugi dadosaken jimat manfaat. Baran Dawuh pangaran. Mapan kebenaran. Paman bisa tinemulan jeneng sira. Ora ketang iki mapane ana ing satengahing alas. Paman arsa miterang. Umbaran wani mirung kabuh jinggo. Gajah gelar makukuk makutha wadon datan ratu tegesing balelo ing Majapahit. Teman tubuh perang Blambangan lan Majapahit. Mboten klentu. Dumadine perang Senopati Majapahit gugur ana ing Arara Mandalayuda tuladhane Sinduraja Kediri Mintarwati Mintarsari Lumajang Jerep Bapak depane lembah Selno dadi sulaming bantala kabeh karana saka pangartini. Baran jeneng sira kumawani tumindak ingkang kaya mangkono darunane apa Ngan? Paman Bupati Ronggo Lawe Kabupaten Tubin nggih Mas. Kepareng kula ajeng matur nggih Mas. Matura kang cetha. Kula lepat nyuwun pangapunten. Menapa sebabipun nggih Mas? Kula kok wani gawe geger keraton Majapahit. Awit tiyang Majapahit pangandikanipun mencla-mencle esuk tempe sore dilema. Dasare dasaripun Paman Ronggo Lawe mestine emot kalih dasa taun ingkang sampun kelampahan nggih Mas. Majapahit geger gember awer-awer sing ditimbul aken nggih Mas. Adipati kebone marcrewet Marcuwet. Ya ya marcuwet. Ndamel geger Majapahit. Majapahit salang tunjang. Mboten enten sing kuwawa nandingi man. Majapahit banjir getih sarah mayit pathok balung pari paosipun. Ngersa dalem nggih man. Ingkang sinuwun Prabu Bramartunjung ngawontenaken giri sayembara sinten ingkang saged ngendharat gedhe mejahi kebone marcrewet menawi putri badhe dipun seduluraken Sinarawedi kalian Sri Subasiti menawi kakung badhe dipun jodhokaken man mongko nggih man ingkang saged mejahi kebone marcrewet ingkang putra pun minak nggojing nggih Jaka Umbaran man. Yuh biyung man. Kula nyuwun dhawuh kalih Sri Subasiti nggih man nggih. Umbaran Dawuh man. Kenae jeneng sira gugat. Sambung kalawan sayembara Majapahit nalikane Kebo Marcuwet gawe unggal. Nggih man nggih man. Umbaran Dawuh jagat nyekseni menawa ingkang mupu sayembara pancen jeneng sira Umbaran. Nggih mut nggih mandika. Paran dene Umbaran ora dhaup kalawan Sri Suba Siti Kencana. Nggih man. Nanging Umbaran pinaringan ganjaran gumi ing Lambangan lan jeneng sira diangkat dadi adipati Lambangan kanthi gelar Minak Jinggo. Apa iki kurang ganjaran Paman marang kowe? Adipati ndika bapak kula nggih man. Kula mboten dadi bupati. Mboten napa-napa man. Wonten kula saged dhawuh kaliyan Sri Subasiti nggih senana man. Umbaran nggih man. Sira tetep gugat perkara sayembara Majapahit. Nggih man. Aman takon karo kowe. Nggih. Kang matak saya kiri nganakake sayembara Nggih yen sapa? Ingkang sinuwun Prabu Bramartunjung Suwan. Ratu Majapahit Bramartunjung wis murut ing kasedan jati. Nggih man. Menawa jeneng sira arsa gugat ngenani sayembara, gugato nyang pusarane Bramartunjung. Sira njaluk rapi karo pathoke Bramartunjung. Yo biyung biyung. Dayun bapake kiyem Kula lurae. ndek meong rekata jemblem. Bebe mangan kerut. Pripun? Awakku sobek kok turut-turut. Lho saya kok disuruh ngokak-ngokak pathoke Prabu Bramartunjung. Boten lumrah lurae. Nggih, boten lumrah. Yung biyung paman. Umbaran Nggih. ngerti Kang Prapto ana ing sak pangarepanmu. Nggih. Dudu Ronggolawe bapa paman. Nggih, man. Nanging Kang Prapto lan ngadeg ning pengarepan Heeh, man. Ronggolawe kang wis sinampiran gelar Raja Senopati Majapahit kang supaya kerangket marang sila. Paman Bupati. Kula kuwi njabel dawuh ndika man. Kula mboten badhe wantun kalih ndika nggih man. Kula saka kuwi racutan kekarepan. Paman. Aja sira ngame-ame kepengin gayuh garwa kalawan Sri Subasiti Kencana. Paman Bupati. Mongko pun dados sumpah lan prasetya kula man. Eco kula gesang wonten jagat raya. Menawi kula mboten saged nggadahi bojo Sri Subasiti luwih becik kula pejah dados sulaming rumi man. Meren Dawuh man. kang gawe iki Ronggolawe. Nggih man. Aja sira mbacut kepengin garwa Sri Subasiti Kencana. Golek wanita liyane. Paman. Paman sakuh totok koringinan jambe suruh krabekno marangku. Matur nuwun, Man. Saindenging jagat mboten wonten wanita ingkang saged ngratoni dumateng manah kula kejawi Sri Subasiti. Lho Bacut. Bali ing Blambangan. Boten, Man. Bali ing Blambangan. Kula mboten badhe. Bali. Baran. Paman wali, Man. Kowe arep wani batal marang jauh. Boten, Man. Wis ngerti. Monggo lawe Senopati Majapahit. Monggo kowe bupati Kembalelo. Mare wani jajal marang Monggo lawe. Boten, Man. Kula kaniku. Bali. Boten, Man. Bali. Kula mboten badhe wangsul. Bali apa ora? Boten. Kowe bacot. Kowe bacot. Kowe Lah keparat murang toto. Lampah panjenengan tanding yuda kalian Menak Jingga nanging katuran preksa Kanjeng. Sumping ageman dalem dawah wonten sakninggilipun Ron Pandan Kanjeng. Sendika, sendika Kanjeng. Welo. Kanjeng Adipati. Ageman dalem sumping dawah wonten sakninggilipun Ron Pandan sakmenika manjelma dados selo. Jati watu.